Panci gendeng. Alah apa kan bilang aku sarap jene. Sarap panci ini. Diundang sapa rene? Heh, diundang sapa? Lali jeneng e tepis gak ono sing ngundang. Iya. Sapa sing mburu e kon? Engko dhewe ana Facebooke ono lali jeneng. Ono. Oh. Diundang neng Facebook. Iya. Dek, diundang Facebook ya? Iya. Kalau nanti minta bayaran langsung aja ke Facebook. Ya. Iya, gampang ngono aja. Iya. Mas, sampean sing ngejawab sampean blokir. Iya, iya. Ah, masalah orkes lumayan ngene tanggapane 10 daburan gak pokro. Ger. Orkes pakane kono-kono koyo mlayu di kali. Ah. Tapi ganteng-ganteng lho ya. Ganteng apa nih maling-maling tok. Maksud sih gak jempokro ngono masalah. Piro. Eh contoh apa Malik piro nomor. Eh nomor piro. Nomor 8 lho apa Malik. Mau mencek barang. Ya Allah. Masalah ih lu mana. Ah. Masa orkes ke podo mbek elektron ketapuk-ketapuk dan benan ngene. Ngono yo bayaran larang goblok kabeh ngono lho. Tuh. Lek musisi ku yo nyeneng bayaran larang. Larang apane entek gagal rondo. Udan-udan gak ngene yo apa riko. Aku mang kluncu mang kudanan li. Mangga bersama Buaman dari Kota Mojosari BBM Buaman Banci Merana. Ayo Mas, dikasihkan lagu lama Mas. Biasae senengane wong kali pote grapak tanggane akeh sing meteng. Hahaha, apa ini? Angge orang-orang mas. Oh, ngono lah. Ngelu ae ordene. Ngelu wis. Sakon. Ayo. Ordene sing apa ordene kok mericong ngono. Wong kok gak mung kok gak tempeng merongkol ngono ae. Masalah kok asu iso mbledos kondo. Mung orkes dapurane gak pokok kon. Kendange urunan be peok kabeh. Ah, awas salam Muhammad. Tung tak tung kundung bluk tak tung kundung bluk. Oh, telat oleh man kan doa. Musik. Bebas padule mata aku nangis kandipan ondo rodo tak kira perawan bareng tak kawin anak sakandang panjain aku wis rondo rondo tua anak kulimo saking aku si bisa diwalah wali menggorengan telo sapi mana lara gekande mas anak limo beto bapane jaga kita angge angge orang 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 melo gawe melo mama anak itu ake mengganti penting kok di ake terjadi goyang asik hey semono waya kawin maka balak-balak tak muni ake tenan ake sing telo ake sing tawuran apa si ake tenan itu duwe karu karu podo ake sing podo ake sing podo sing ake lang perawan nondo podo hahe mas mati rondo enak rasane Boleh aku tak
sing kelangan Prama nang yo yo dari pak mati rojo enara jadi jadi angge angge ora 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 melo gawe melo momo iki rojo katake opo duwe anak jagad iki kok Laila Hailua, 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 Laila Hailua,